sakmenika sikil kula tasik gring-gingging. Gring-gingen no gring-gring-gring. Nggih, gring-gingging. Ya ora apa-apa, Nduk. Sampeyan kan ya lek nyindeng ngarang kadi. Dilut engkas ya, Mas. Engko gek ngadeg. Ya wis to, sampeyan duduk sama nenakne. Dina iki masuk sampeyan sinden aku dalang, panggah menang sampeyan. Ya tapi aku ya Apa, Nduk? menghargaimu. Iya, matur nuwun ya, Nak. Iya. Muga-muga sampeyan ora waleh karo aku. Aku mek gak seneng sama nyumet dupa plewepeken ya aku niki. Iki mburimu karo ayahmu ora nyepaki sajen critane. Mangkano sone mau mati, ngono. Iki lek ora tak sumeti lek mati neh piye. Kurang diluk ya. Sampeyan ae sing disumet. Kalem. Ya tak rodone mikir tak rodone. Cineman sithik ya Mas ya. Ya. Engko gek sampean nge-MC ya. Apa to ki? Lha enak men sampean ke dadi dalang ke. Penak piye metenteng arepmu yo ngempet. Ya mek ngene tok lu gotok ya. Biasane joget-joget gitu. Biasane nyanyi-nyanyi, joget-joget. Lah saiki lho ling gotok sampean iki ngono ya bayaran. Loh. Ya. Mbok iki bayaran ta, Nduk? Alhamdulillah. Ora to, Mas? Dene mbok bayar ya alhamdulillah. Lek ora? Yo tak anteni. Yes. Ora apa-apa entenono wae lah. Ora. Ngene lho, Nduk. Dalang iki penggawean sing abot. Ora. Kok iso ora iki lho? Suwengi angong tok. Ngono ya jek fales lho jare Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo, Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo. Potong 100. Ora. Mau mek ngecek tok mbok tenan aku ngecek tok. Kayune kok iso kendeken iki piye to? Lah gendere turuhe ora ono to. Mangkane ora ditindingi. Hah? Mbok potong sing bayar tiket. Wong biasane lho Piye, dadi MC-ne Mayangkara lho 75. 75 mangan jopo ya. Lah iki dadi dalang kok 150 tok mundak. Padahal orang joget, orang MC, ora Ngene, Nduk. anu, Kowe ora tak kei 150 ya to. Kowe mayang ning kene sewengi. ya enggak mau. Lah iya. Kan aku ini. Apa? Wedok. Heeh. Apa pe wedok ra iso mayang? Ora oleh mayang. Iso sih malah luwih penak lek ngeprak, Lah malah iya. luwih banter. Tapi lek nyolahne wayang bingung. Ya apa? Lah iki. Oh. Iso lentangan kan ngene to. Iya. Lho, lek apa mau ngiri diobet ning ngiri ngono lho, Mas. Ngobet nganan. Wong ngono ya. Ngono Oh. tapi yo mencre kabeh ana suwe-suwe. Ya. Nduk, assalamualaikum salam enek penampakan. Waalaikumsalam. Enek penampakannya. Ya. Colopot bae. Eyang mayang Ya, ora. ngaturke jenengan apa kono, Nduk? Nggih, disemu mawon. Kaduk semu. Lah iya, kaduk semu. Iya wis. Niki Aku dipirsani kalian Bukom. Pundi? Niku Weh. Bukom. Inggih Bukom Sinah Bukom. sugeng dalu enjing. Salam kula katur. Nggih. Guruku biyen ki Bukom. Sapa Bukom terus? Busri. Busri. Bu Suminah, Pak Kacung. Pak Kacung, Bu Mia, Pak Bowo. Pak Bowo, aku barang. Terus Busur. Busur. Nggih. Lek busuk dudu ya. Lek busuke jaipong. Aduh. Busuke marah-marahi bejat. Ya. Dalem. Lah kuwi lho. Nduk, muridé Pak Bowo kabeh to iki. Nggih. Iki tak omongi. Iya, ini juga teman-temanku Saka SMP. satu kelas. Nggih. Dari SMP 6. Iya. Tak omongi. Sampeyan ki duwe guru. Cacahe lho. Lek sampeyan tumindak elek gurune ya nampa. Elek nyangga dosane. Mulane Pak Bowo ora iso dhuwur mergo nyangga dosane cacah. Lah piye? Lah kok Pak Bowo ki ngajari apik sabar ya to? Lah kok muridé inumane banyu cango de zaman hei urung bar saise ya ndak ya ngatur apa jineman aduh
Elek banget kok. Iya topinya. Nah, ya. Ketoke. Ora ngono cakepane ora nenunane. Nadane. Rasa diwarai to, Pak. Lho ben ketok lek dalang. Tintingane. Royko iki meneng to, Ko. Kene ben ketok pinter sithik no, Ko. Bejane besok sing duwe bojo sampeyan no. Bejane sing menek. Heh? Kok iso menek piye to? Bejane sing duwe bojo. Lah kok enek meneke? Lah ya bejane kambil ijo bejane sing menek to. Oh iya. Degane kambil ijo. Kuwi lho maksudku. Bejane sing menek. Ya wis. Kuwi lho. Ya wis to ya. Cuma guyonan to. Aku ngantuk. Bener. Tapi bener apa degane kambil ijo. Wis ro enek degan ning kono ya ta? Degan kambile kan rupane ijo, bejane sing menek. Ya wis wanita maha benar. Iya. Ya nduk nyanyi apa nek kono? Kuwi lho jarene. Sapa? Sempakan. Apa? Iki apa to? Sepakat. Sepakat. Sopo marah-marahi? Ora ngerti YouTube sik padha melek apa piye? Ya ngatur kapan enak? Last one ya. Ya. Last one ya betul? Terakhir. Satu lagi. Okay. Iya, kata Pak Bob 2 kali. Oke. Gimana sih dalang seharusnya tuh lebih tahu loh. Apa sih lo ngomong apa sih? Gue gak tahu. Gue gak diajar. Diguyu. Cakepannya padha, Mas. Bodoh. Diganti jenengmu gak oleh. Ora apa-apa. Ora apa-apa oleh. Elek deh kayaknya. Aduh Bambang gak enak ya elek. Apa adu colopot? Aduh kampret. Malah elek nemen. Lah kowe ora usah didu kok dobeni nang glengker dhewe. Apik rame seneng aku. Ya iki lagu pamungkas. Ya ta wis manut lagu napa kabeh ngadeg. Iya. Jumeneng sedaya. Sindene sanes penontone. Iya. Lakone piye, Truk? Tenang. Ayo toh. Ayo. Cuma nang sedaya. Bar iki tas-tas bet wis bar. Sopo? Supoten. Ya. Supote ra metu blas. Nganggo angin. Ya. Wis kono lagune apa manut? Wis, iki lagu kanggo panutup ya gong heeh, Truk. Engko jam 3 kudu wis bar. Ha iya. Golek suwi-suwi tanding kono masjid. Ayo. Pokoknya luar biasa bengi iki. Halo yo. Sesuk pijat-pijat, Truk. Suwi ora silot kumpang. Ya. Sopo iki sok pijat plus-plus iki. Kowe iki 75 nang jak plus-plus ya. Ya. Yo ki. Nggih, menika lagu pamungkas saking kula sak kanca Mayangkara. Iya. Wis matur nuwun kabeh. Iya. Musisi nang nggih blangkon potong. Ya. Ditukokne larang-larang kok yo ora. Lah nek bayaran selawe ya 900.000. Wis ra betah melek wisane. Wis. Yo. Semangat Pak Pot. Sing sirahe mekan dipotong Apa? gulune. Sirahe mekan. Anu. Sirahe mekan Dipotong gulune. Juragane dhewe kok ngluwi VOC. Jane yo Jawa. Ken, sindene seragam, yoga seragam, musisi seragam. Lah sing ngarep ki lho Lah kok iki lho, seragam. dialognya iki piye to kok gak seragam iki lho? Ireng. Lah yo wis awake ireng sangat ireng. Ambine ireng. Sangat ireng saya ireng. Ireng kabeh. Bapak ireng. Kok malah jenggong kabeh. Biasane ya lek dalang biasane nek ngidul singgani mulih diterak sepur. Lambemu aku lewat rel sepur ya. Aja ora. Aja. Aku sih sayang sampeyan no Mas. Lah saya ora ambu-ambu. Aja gak ngono. Aja.
Ayo ngadeg. Wes tak linggo. Aku bayang neng kono. Biasane ngadeg. Beda-beda. Bayang nih tiplin. Aja ora. Sepur kelinci kan. Tak tutuk. Aja. Jarine kok obong piye to Mas sampean ki? Suwon nggih pun sangit. Pengenane sikil terus saiki jare. Coba Ragu. berdiri ya bentar. Wes Dok, wes jarine murat marit ya. Mungkin Berdiri ya dalangnya sebentar. kedinginan. Ya. Ya Allah, piye Mas? Piye Mas? Lah kok wis buyuten to iki? Mas, Anu tuh. Anu asam urate kumat to, Mas. Ora. Ya toh, ya toh. Detek-detek wong iki Dalangnya lek gulane dhuwur. wong lek wis arepe anu iki biasane iki anu. biasane ana abu tanda-tanda kabeh. abu-abu kabeh. Sikile wis abu kabeh ya toh. Lah patra lemu ora labuh ora. anu, Iki patra lemu. kena gula to Mas? Ora. Oleh kena gula dipenggal sak sirahe. Ora kena gula, lek Apa? benturu lah mesti sikile dirubung laler. Jek penak ya to. Lah kowe turumu kok diesel ini kan. Ning alam lho. Ning alam. Aku kan bar kon Banyuwangi kan nunut dhek to. Iya. Kan numpak elep. Kok batinku mobil api kan. Mosok kaya ngono. Tak delok. Apa terus ngarokmu iki apik-apik oh ya. Kae niken tak delok. Jal apa to jal? Anu Mas, niken. Mosok kaya ngono. Delok to. Tak kira nek mesine mudhun, Mas. Untuk. Ora. Be yo iki to ngorok. Lah kok Diseleng muni. Kuwi kodame dhek Betari Durga. Lah kok bari sing buri ngono. Apa? Oke, aku. Sing sapa kuwi, Mas? Sapa? Ya kuwi. Ya, kuwi Sailit. Lho ya to apa to? Sailit. Yo. Ya. Ya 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 Ya. ya. Ya, nyanyi kono. Nyapa ki? Lah saiki lah wis jam wis ndang bare lho. Lah iya bar ki Iki ya wis ndang Semar Wis, Gunung Ancep. Sik to aja. Lanjut, ayo. Disenani wong akeh kok yo. Yo, to dilut aku bar iki. To manut aku. Langsung. Ya. Nyapa to iso bicara? Lungguh kamane kemunduran. Geblak. Sunar bulan maya dalu Aku tresnaku terus kanggo Gong, Truk ya nutukne lakon bakune awake dhewe mung iso ndedonga muga-muga Pak Soleh, Bu Wiwin sak keluarga tansah pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang berkah barokah ya Kang Gareng. Truk kanggo anakku utawa adikku niken sing ulang tahun sing kaping 18 muga-muga dadi bocah sing solehah, rejekine turah-turah ya ta. Muga-muga tebih saka bilai pinayungan rahayu wilujeng slamet. Amin. Kagem sanidi wonten pundi kemawon matur nembah nuwun sampun support dumateng Doniken. Kadang-kadang YouTube matur nembah nuwun warga masyarakat perangkat desa wonten mriki ingkang sami rawuh. Kula dongake rejekine kathah berkah barokah Allahumma amin. Ya nutukne lakon, Gong. Ya, Truk.